pakurmatan kalanggung rumiyin. Fotografer siap. Yeah.
तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। अब यहाँ से कहाँ जाएं हम, तेरी बाहों में मर जाएं हम। तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहाँ से कहाँ जाएं हम, तेरी बाहों में मर जाएं हम। तुझे देखा तो ये जाना सनम। Jogetan marahin dia nenek guri mangan no, makannya tamunya do balik dewe-dewe. Nyuwun sewu niki wau tau pangambil sesake ngantar kakang sampun kondur sedanten apa teseh wonten mriki? Teseh napa sampun kondur sedanten? Alhamdulillah. Kang teseh wonten mriki kula aturi foto sumangga. Ha langsung mawon. Pak D, Bu D, saudara nganten estri nganten kakang monggo kula aturi foto langsung mawon.
Ah, Bapak Pranata Cara, niki wedalipun nggih kados ajeng Jawa. Ya Allah, kok ijek dahar iki mau. Nyuwun sewu, kerja bareng kali Sanggar Asli Make Up Rias Kondang saking Tlatah Wirata Rembang. Jan luar biasa sekali. Ya Allah, Bapak Ibu e, sapa dahar apa dereng niki wau tamu pangambyong? Sing ireng-ireng saestu sampun. Sampun muncul apa dereng? Masih sing iku ketak aneh kak ya Allah, pun ngunjuk Pak. Tak kira ini kuwi dereng ngunjuk kamen ngingeti susune banci ae. Alhamdulillah untuk kedua mempelai yang berbahagia punika paring asma sinten Mas? Namanya Mas siapa? Mas Ali kalih Mbak Mika. Mbak Pita kalih Mas Ali semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah dan warahmah. Cepet lek ndang diparingi momongan. Alah wayah udan ngene nganten anyar jan mengko bengi langsung proses. Kudu napa mboten Mas? Kudu napa mboten? Eh sak normale ya Allah. Ngatene lanang ketane ya pasrah. Mas aja nangis sah Mas. Nek kono mau tak deloki bapak mertuamu wis nangis kok nek kene malah melu nangis Mas. Iki lho sebelahmu ana bocah cilik, pengen dipangku ngantene apa ora nduk? Ora pengen, tenan. Kawit mau kok meneng ngene ae kanyepen kowe nduk. Heh? Mboten, pengen linggih apa ora? Linggih ya, langsung linggih mawon. Iki kok mbok cekeli terus ngono anmu. Ya Allah, Bapak Pranata Cara niki ditimbali kang badhe nderek foto lho Bapak. Oh, dereng gak do niku wau. Eh iya, kuwi sono wong lagi nyendok iku lho ya kok ya. Oh, dereng gak do. Dereng wong mangan kuwi kira-kira 2 jam. Nyuwun sewu, jenengan dugi mriki mau jam pinten? Aku ya tetep isuk to. Isuk jam pinten? Isuk jam 7 mangkat. Lah niki wau sampun nyuwun sampun angsal seratan kang badhe nderek foto napa mboten? Awit mboten wonten seratan daftar nami monggo langsung mawon. Nggih. Ben cepet nggih Bapak nggih. Heeh, sing siaga langsung gilir gumanti ndherek akan foto sinanding risang temanten. Tapi ya alhamdulillah jenengan sak badone dahar, swarane ya rada ana bantere sithik. Wah, ya bar isi bensin kok. Nggih, niki sing tamu pangambyong saking ngaten kakung sedhereke Mas Ali. Kula aturi foto kawit dewa kok mboten enten sing jumeneng. Monggo monggo. Niki tesih napa sampun kondur sedanten? Tesih niki. Tesih. Monggo nderekaken kang badhe nderek foto lho. Ah. Nggih. Alhamdulillah pokoke esok iki tenan jan luar biasa sekali. Tenan kok. Dumase bismete. Lamsia lamsia. Saking gedhe-gedhene ditata ora kenek. Lho mbak kenang lapa mbak? Lha apa mbok buahi ndak? Ya Allah, tak kira ini ya meh foto tiba kok cuma buah tok. Nah. Saya ulang dengan bahasa Indonesia ben cetha. Nggih. Bapak, Ibu, keluarga besan, monggo ikut foto bersama mempelai berdua di singgasananya. Niki sebagian kados saya sapa do kondur kok Bapak. Nggih, awet. Sing tesih mawon sing keluarga nganten keluargane Mas Ali ingkang taksih wonten mriki monggo gilir gumanti dari akan foto sinanding